Nah, sinau sehono penyuwunan lewong. Mbak Niken, ayo Mbak, seneng Mbak Niken. Dan bengi iki sing nyengkuyung awake dhewe akeh nggih. Kayata sapa ae. Nah, iki tak gawane pembedhuk saka tlatah Banyumas. Ingkang nami Mas Bisma, ya Mas Dewa Brata. Putra yang hilang telah kembali. Ini sambene ya sadian wayang, sadian ringgit Mas Bisma. Tak tawake ana ngene kok ana sing pengen nuku wayange Mas Bisma. Ya uga dipromosikne lumantar TikTok. Akune jarang adus. Dicari di TikTok. Ini wonten gambare Mas Bisma joget. Niku. Saiki melok anu kok, Nduk. Melu kepundhen dhewe Banyumas yaiku Pak Kukuh lan Mas Bima. Ana Chandra Birawa. Ya. Dan Tondo Birawa. Ya mula Mas Bisma ya. Bali ke Ngawi nyengkuyung awake dhewe. Yayine bareng suwe ana ing Banyumas. Mantuk ana Ngawi iki tak takoni lujeng Mas Bisma. Iya kayak gitu bapake. Bosone Selamat malam Mbak Niken. Selamat malam Pak Dalan. Apa kabarnya? Alhamdulillah baik. Nah, ini koncoku SD. Mosok yen cilikane iki